maning
putra
lagi mungsuh kawon kawasan itu kayang lagi mungsuh nalika semanten menawi kawon kawas kita itu kaya lagi mungsuh pindah saking pulau Jawa mampang wonten ondestan tensi jaman samenika wonten pulau India pun timbang wonten itu sangat tipati jaman tipati kadalah Inggris padhet jumeneng wonten kayangan Surabaya mapakipun wonten Regi Lamu nalika semanten Sang Girinata miyos wonten Bali Prantara lenggah dampar Bali Marcu Indrawani ngrasuk busananing Kanalindra Kencana lambangan ngamat sajak wiyatengir rebut sora kayan uriping sangiwang pratangga Purnomo jaman masungsun tiga kinantunan gambare Garuda Martana Wana Muko Sinangga Praba Kencana ngagem syuting seorang pati Mas Enteng oncen-oncen dawah gajah anting-anting maning ras nirmala ngagem ulur karangga Sartaraja bilangan-rangan bergelatas solo ning lumpingan lantingan cenggih puspita papan panangusakan setrindo benar kantono ngagem boro kalih cacah lenggah wonten Bali Marcu Indrawani sinebaran benda amrih awani Hormatipun Sang Hyang Girinata Binarung suwananing basa Lokananta Turna wonten nadya gantang Katon Prabu nalika semanten kemawan Badra Irawan Badra araning Bulan Irawan Kasumpatan Injil karo manunggali goro-goro kayang Bumi Seloko goro-goro boten sansaya mundhut nanging malah sansaya mangalap dalan cara ngomongin bapa boten sansaya lupeng nanging malah sansaya
Bondo amrih kabeh maruh waluju panungguan Kakang Rada menapa Adi Guru sampun dadosaken kejoting penggalih Kakang Rada ulun piji wonten ngarsa ulun Boten ya rencang warudaya kula tampi pengendikanipun Adi Guru ingkang rumentah dhateng ingkang raka sudut pangudal-udal pengendikanipun Adi Guru kula tampi tangan kula kekalih kapundi wonten mestaka meketing merdaya tumandhing jaja tumameng pangkon sadanipun Adi Guru andadosna radaging kayuanan amewahana bawa lesananipun ingkang raka kosok wangsulipun ingkang raka ngaturaken puja astuti unjuk wonten ngarsanipun Adi Pramesti Kakang Rada kula petelaken jaja kendela sami-sami Kakang Kaneka Putra najan dereng kita penyarian Endra Brahma padha diprayogake anggon kita ngadyantara kula nuwun inggih dhateng sendika ewang Adi Pikulut para ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabekti najan ingkang putra Bathara Indra ngaturaken sungkeming pangabekti najan ingkang putra Bathara Brahma ngaturaken sungkeming pangabekti kabeh tak tampa mengkuja astu ulun tampanana kula pundi pendha jejimat kula pundi dadosa radaging kayuanan kula pundi dadosa radaging kayuanan pangendikanipun Rama Pikulut Bathara Brahmaya Kakang Kaneka Putra menapa Adi Guru mila Kakang Kaneka Putra ulun piji wonten ngarsa ulun pitanya punapi kang ngamurwani gara-gara kayangan junggring sloka gara-gara boten sansaya mendha nanging malah sansaya awrat kula pamaken tiyang bebeta boten sansaya enteng nanging malah sansaya awrat puniku punapi ingkang murwani gara-gara kayangan junggring sloka Kakang Rada Resa Kakang Rada ngaturaken purwaning gara-gara Udulun ya berkencang warudaya sewu nyuwun pangapunten Adi Guru Adi Guru menika mustikaning para Jawata kandandak mundhut resa dhateng ingkang raka mongko nek leresipun ingkang nyuwun prisa menika ingkang raka mboten Adi Guru mundhut prisa ingkang raka temtanipun Adi Guru sampun prisa ingkang murwani gara-gara kayangan junggring sloka Kakang Rada nanging Kakang Rada kula aturi ngimut-imut lan kula aturi menggalih nek cara titah ngerca padha Kakang Rada menika patih kula ratu ratu menika namung dumunung wonten saklebeting kraton nek patih menika nguwasani kawula sak negari dados kawaskitanipun menang patih
Mila ingkang kedah ngaturaken patih Kakang Rada najan kula menika kelangkung kawas kitang kula. Nanging kula mboten badhe ngrumiyi penggalipun Kakang Rada. Kula pamaken tiyang cangkriman. Boten-boten tiyang cangkriman kok dibatang dhewe niku mboten wonten. Mila kula suwun Kakang Rada kersa ngaturaken punapi ingkang murwani gara-gara kayangan Jungkring Sloka. Oh. Leng-leng ramyang nuwun sewu Adi Guru menawi keparengipun Adi Guru kula badhe ngaturaken nanging atur kula menika mangke boten murung gepok koncanipun Adi Guru. Mangke nek gepok koncanipun Adi Guru kamireng sedaya para Jawata Tridasa Wataknapa. Napa samangke Adi Guru boten badhe ringsem. Kados-kados boten Kakang Rada. Menapa wontenipun kedah dipun ngendikaken. Nah, yen ngaten sewu nyuwun pangapunten. Badhe dumadosing gara-gara kayangan Jungkring Sloka menika boten saking sinten-sinten dumadosipun saking Adi Pramesti piyambak. Kok Kakang Rada saged ngendikaken gara-gara kayangan Jungkring Sloka saking ngerayi menika nalaripun kados pundi Kakang Rada? Menapa Adi Guru mboten kemitan? Duk nalika para Jawata gugur gunung ngrata jagat kula dawa nalika semanten. Adi Guru prisa para Jawata gugur gunung ngrata jagat. Ingkang nalika semanten ingkang boten tumut gugur gunung rata jagat namung pun Purama lanta Puramadi. Nalika semanten ingkang dipun pasrahi Murbawasesa muwacani sedaya para Jawata ingkang putra Bathara Bayu muter gunung Jamurdipa. Nalika semanten renan Purama lanta Puramadi menika mboten tumut gugur gunung rata jagat kula dawa. Pratanipun Purama lanta Puramadi kedah dipun lebur dipun bleki gunung Jamurdipa menika. Kakang Rada ini kelampan Purama lanta Puramadi ngertos cumara teng gunung Jamurdipa ingkang badhe pun blekaken wonten pratanipun Purama lanta Puramadi saking kordanipun Bathara Bayu. Purama lanta Puramadi saged oncat saking papan dunungipun. Yen Purama Puramadi saged saut ngambah Dirgantara. Boten keblekan gunung Jamurdipa. Ingkang keblekan gunung Jamurdipa garwanipun Purama Bathari Sombro. Nanging Bathari Sombro prayitna ngertos dawahing gunung Jamurdipa Bathari Sombro nyemplung wonten ngudukan pandhe
dados keblekan Gunung Jamurdipa ubukan pandi. Purama kemutan bilih garwanipun boten saged dipun saut, boten saged dipun rebat. Purama manjing wonten salebeting Gunung Jamurdipa nggoyongi garwanipun Bathari Sombro. Saged kelampahan Bathari Sombro saged kadoyong pun Purama. Kadiwasaning kodrat Purama mijil saking Gunung Jamurdipa. Gunung Jamurdipa kinarya kangge mijil Purama mijil laharipun. Kakang Rada inggih. Nalika semanten sareng mijil laharipun lajeng Adi Guru ngendika ora dijenengake Gunung Jamurdipa ning dijenengake Gunung Merapi ngantos wedal sakmenika. Naminipun Gunung Merapi. Keparengipun Adi Guru, Gunung Merapi mboten perlu dipun rata. Awit Gunung Merapi dawahipun wonten puseripun Pulo Dawa. Kakang Rada inggih. Nah menika mboten tentu para Jawata badhe bungkar Gunung Jamurdipa ingkang dumawah wonten prakonipun Krama. Lah menika nalika semanten Adi Guru lajeng cangkrama niti presa para Jawata anggenipun gugur gunung rata jagat Pulo Jawa. Nitih Lembu Andini saribitan kayanipun garwa Bathari Uma. Sewu nyuwun pangapunten. Anggenipun cangkrama Adi Guru wonten sakluhuring Samudra Laya. Kakang Rada inggih kula kemutan Kakang Rada. Sareng wonten saknginggiling Samudra Laya Adi Guru kenging cabinipun ingkang akarya jagat wonten prahara ingkang sekelangkung ageng. Lah menika prahara nempuh angganipun Adi Guru lan ingkang garwa Bathari Uma. Kocapa Bathari Uma kenging dayaning prahara, kenging dayaning lesus, kenging dayaning tlaret taun. Nyampingipun ingkang garwa nglengkap. Sareng nyampingipun lengkap kawistara wentisipun. Mongko wentisipun sae. Lah menika boten ngamongaken lengkap nyampingipun nalika semanten dereng wonten kurtang. Manumben nika ngangge kemben. Kembenipun kenging prahara ucul. Anggenipun kembenan kabur kenging prahara menika. Lah lajeng sareng kabur dawuh wonten Samudra Laya kawistara payudaranipun. Mongko payudaranipun nggih sae. Kula pun kelingan pun ampun nambahke. Kemarin dibacutke kula sewirangan. Bacutke rewel sebacut dundang kok. Pakeme nggih wonten niku kok. Ani sareng Adi Guru presta payudaranipun ingkang garwa lan wentesipun garwa mboten saged ngampah hardaning kasemaran. Lajeng ingkang garwa dipun winger ngungkurake sirah Lembu Andini dipun pangku. Bawanipun Adi Guru mboten saged ngampah hardaning kasemaran. Kepesa kamanipun Adi Guru mijil nanging dipun endani iling klayan ingkang garwa dawuh wonten wentesipun ing garwa. Indra. Lajeng dipun kipataken kayan ingkang garwa Dewi Uma. Usamenanipun dawuh wonten telenging Samudra Laya. Samudra Laya kedawan kamanipun Adi Guru sak temah Samudra Laya umuk padha sakala. Lah nggih kama to. Nggih mongko pamane
ratuning dewa tiba nang samudra ndadekke umuping samudra padha sagala samudra wonten alun banteng ngantos medal sakmenika dipunamakaken alun banteng menika dayanipun kamanipun adigu. Lah nggih komo. Ini jadi alun banteng niku. Alun banteng niku napun minggir mbebayani sedamel cilakane para manungsa. Nggih, kula kamitan Kakang Nobel. Lah nggih menika ingkang amurwani gara-gara kayangan Jungkring Sloka. Nika dados gara-gara kayangan Jungkring Sloka menika tuwuhken saking kamanipun Adi Guru. Lajeng Adi Guru dawuh dhumateng sangjaning para Jawata supados mlebur kama ingkang gawah wonten Samudra Laya. Ning kama mboten saged lebur papan tanpa dadi malah gegamaning para Jawata menika manjing wonten angganipun kama menika malah salah kedaden kamanipun dados denawa ingkang sekelangkung gegirisi menika dumadosipun gara-gara lan kama menika sampun dumados dados denawa para Jawata ajrih karana denawa menika mijil saking samudra. Para Jawata mlajaripun mengetan puragipun. Lah menika ingkang murwani gara-gara kayangan Jungkring Sloka. Dewa lan nuntuna wong perang kesasaran. Manut pakoning guru dinadane Wang Baruna upatanipun sangkaneka putra dangu pamedhari sabda Sang Hyang Jagatnata mewah Hyang Kaneka Putra menggalih bab gara-gara kayangan Jungkring Sloka sampun terwaca aturipun Hyang Kaneka Putra. Sang Hyang Jagatnata meger-meger pendha tugu Sinukarta. Rumas kedua nganggenipun mijilaken kama ingkang sampun dumawah wonten Samudra Laya. Kocapo gegering pasewanan Yawi. Iya ngarep tangkep ing uripe ndung. Kayangan klebet keramat Kocapa sinten kang minggah wonten kayangan Jungkring Sloka wonten satunggaling denawa bajang minggah wonten kayangan Jungkring Sloka ndadosaken kagetipun para Jawata.
urun kandanya katiyuping mondro lira sekar kadung Tunas kandanya laras ananing Kakang Rada, punapa Adi Guru? Mboten nginten wonten denawa bajang minggah kayangan Junggring Sloka. Nuwun sewu Adi Guru. Lah nggih kedadosanipun kamanipun Adi Guru denawa menika. Mila renan kedadosan denawa menika saking kamanipun Adi Guru. Lajeng tiyang-tiyang dusun menika ngarani nek ngarepe surup ki jenenge Candhi Ala. Bab Adi Guru wayahe surup-surup kaya ngetoke kala. Lah menika Adi Guru. Mula lajeng wong tiyang-tiyang dusun ngarani wancine Candhi Ala menika karana alanipun Adi Guru. Lah yen menika awon tanpa rupu ugi putranipun Adi Pramesti. Ora ngono, aku nutu dewa sing nyikara marang aku. Aku mentas saka segara dewa-dewa do keplayu. Mongko sandhangane padha kabeh. Aku seneng karo sandhangane. Bareng weruh aku kok do mlayu kabeh. Sing nyikara aku ki bangsane ngopo? Aku temeka nang papan kene kok ana papan kang luwih becik aneh banget. Iki papan apa? Njur sing nyikara aku ki bangsane ngopo? Sing nyikara kowe mau bangsaning para Jawata. Dene papan iki jenenge papan Kayangan Junggring Sloka. Oh iki papan Kayangan Junggring Sloka. Lah kowe kuwi sapa? Aku ki nek cara titah Ngercapada ratu-ratuning para Jawata. Bebisikku Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Girinata. Wah lah malah kebeneran banget. Nek kowe ki ratu-ratuning jagat telung perkara Triloka, Indraloka, Janaloka. Nek ngono kowe ngerti angsal-ungsulku. Saiki aku tak takon, angsal-ungsul iki mbiyen-biyene sapa sing anake aku? Mesine kowe presa sing anake aku sapa? Wong kowe ratu-ratu ning jagat. Dos pundi Kakang Rada? Nggih dipunakeni mawon wong karang nyatane saking Adi Guru kok. Ya semurupa yektine kedadean jeneng kita mau saka ulun pribadi. Dadi kita mau yoga ulun. Wah, nek ngono aku ki anak ratu dewa. Ya pancen kowe putra ratu dewa. Lah malah sewu kebeneran banget. Renen aku ki durung duwe jeneng. Aku nyuwun jeneng paring ana wasiat, aku paring ana wasiat, wasiatku sapa? Wong aku anak dewa. Nek kowe njaluk jeneng tak paringi tetenger Kakang Rada kula aturi neseni. Yoga kula mijil saking Samudra Laya badhe kula paringi tetenger Bathara Kala. Pantes rayan dawedananipun dipun paringi Bathara Kala. Kowe tak paringi tetenger Bathara Kala kabeh para Jawata do nesenana. Nek putraku sing mijil ka Samudra Laya tak paringi tetenger Bathara Kala. Kula nuwun inggih kula neseni Rama Pikulun. Wah, aku matur nuwun wis maringi jeneng aku Bathara Kala. Ning renan aku ki durung duwe sandhangan anak dewa kok ora ndek sandhangan. Sing tak nggo iki sandhangan apa? Nang awak rasane gatel, panas, perih.
Aku ki nganggo apa kok ora padha karo dewa-dewa. Kakang Rada ingkang dipun nggih sandangan ingkang prunan Bathara Kala menika napa Kakang Rada? Ingkang dipun templek-templekke teng awake Kang Putra menika mboten kok sandangan. Lah menapa? Ingkang pun templek-templekaken wonten awakipun Kang Putra menika suket segara. Iya suket segara saking karangan Kinjeng, karangan Janglot, karangan Kinjeng sak panunggalanipun menika dibubuti saking watu jadi templek-templekke teng awake niku. Wah. Mulana sebute kok panas gatel. Kowe iki ora nganggo sandangan. Nanging kowe iki nganggo sandangan suket segara, karangan ager-ager, karangan Kinjeng, karangan Janglot sak panunggalane. Wah, mulakno gatele ora lumrah apa nang awakku. Renen aku ki putramu, putra dewa kok ora disandangan saiki nek kowe tresna karo aku. Aku nyuwun sandangan. Kowe njaluk sandangan sing padha karo dewa-dewa kuwi. Syukur bage luwih apik tenimbangane karo dewa-dewa. Oh iya, kowe nek njaluk sandangan goleka dhewe kae gedhong wetan kae papane sandangan para Jawata. Kowe manjing ana gedhong wetan kae sandangan pirang-pirang ke pilin mengko sing cocok karo awakmu nggonen minangka sandangamu Bathara Kala. Oh, aku kan manjing ana gedhong papan sandangan ning para Jawata Bathara Kala iya. Dewa nuntun wong perang kesasaran manut takon ning guru Nrada dedali lancang kedunira kaliwiran tumameng samudra laya tinadan wang baruna manju patanipun sang kawekon rada dumateng Karna putra Surya nek ngono aku nyuwun pamit tak golek sandangan nang gedhong wetan kuwi. Mengko sandangan sing tak senengi ya kuwi sing bakal tak agem. Ya Bathara Kala kang surti ngati-ati Bathara Kala. Jaluk pangestumu.
Bu. Apa Bathara Kala? Aku wis kelakon manjingno gedhong busana. Pancen akeh busana kadewat. Nanging kabeh tak coba ora ana sing dadekake serjuning pamikirku. Ndur papan kono kok ana pethi kencana. Pethi kencana mau tak buka jebul isine pethi mau sandangan. Ya sandangan sing nang njeron pethi sing tak nggo iki. Bareng aku nganggo sandangan sing nang njeron pethi rumangsa seneng, rumangsa marem. Nek kowe tresna karo putra, sak teruse sandangan sing nang njeron pethi iki minangka dadi sandangaku, Bathara Guru bapakku. Kakang Narada mboten nginten nek sandangane Sanyang Kala dipun agem Bathara Kala. Ayo pun sak leresipun wong udawadananipun meh sami kayaning putra suwargi. Bathara Kala apa Bathara Guru bapakku? Temene sing tok agem mau sandangane kadang tuwa jenenge Sanyang Kala. Ya Kala Gumarang. Nalika semana kadang tuwa Kala Gumarang mau mati. Disabetake nang beteng merentani gek nalika jumenengan Prabu Yudhistira. Ndur sandangane tak kukut tak lebokke nang pethi kencana. Dene kadang mutuwa Sanyang Kala Gumarang sabeti nang beteng ajur kuwandane. Nanging ora mati malah salah kedaden kuwandane kadang mutuwa mau. Salah kedaden dadi kewan kang mawa wisa. Kayata kalajengking, klabang sak panunggalane. Kuwi kuwandane kadang utuwa Sanyang Kala Gumarang. Wah, nek ngono aku ki ngagem sandangane kadangku tuwa malah idep-idep aku nyuwun berkah. Muga-muga berkahe kadangku Sanyang Kala Gumarang ndadekake daya kekuatanku. Bathara Kala iya. Kae lah nek ngoten nyuwun pangapunten Adi Guru. Bathara Kala klayan Kala Gumarang menika sipatipun sami. Ning rak mboten Bathara nalika Sanyang Kala mboten gadah titel Bathara, sing gadah titel Bathara menika rak para Jawata. Namung Sanyang Kala Gumarang. Pandhek puna ora dalang-dalang kene iki anggere mayang mestina ana pendhita malikane Bathara Kala. Kalau para dalange lurahe mentel barang iki angger mayang mestina ana pendhita engko esuk-esuk nek malik Bathara Kala. Bathara Kala kale tlusah-tlusah. Dados nek ngoten sing tlusah-tlusah ten pundi-pundi niku Sanyang Kala Gumarang, mboten Bathara Kala niki. Mboten Kakang Tatu lah nek ngetokke Bathara Kala niki sak ngetokke mun sajene semanten kathah itu mboten disajeni duka. Dene dalang-dalang iki mempeng. Ning ya ben watane do entuk dhuwit. Niku. Bathara Kala kuwi Sanyang Kala Gumarang ora kok kala kowe ora. Wah, ya aku matur nuwun. Aku wis matur idep aku ngalah berkah. Daya pangmasane kadangku tuwa Sanyang Kala Gumarang. Babar pisan panuwunku karo kowe Bathara Guru bapakku. Kowe ndek panuwun apa Bathara Kala? Renen aku ki ora memangan. Saiki aku njaluk pangan karo kowe. Lha nek kayangan mbuh ya ana pangan. Sing ana pangan ki Ngercapada. Nek kowe arep memangan kudu medhun menyang Ngercapada. Kowe njujuga ana pulo Ngercapada. Ya kuwi ana pulo mau sing tuwa nang kono.
kuwi bangsa sesegeran duren manggis sak panunggalane. Jenenge Pulo Pawekasan. Kowe njujuka nang Pulo Pawekasan mangan awan kondi sing tak senengi kuwi minangka dadi panganmu. Buta kalono gati wisraya netra ler surya kamber tutuk lermaku sela manglung siung nyoler makroyang kroyang yen lumasana mawa sindung lir kala mangsa lawan nek ngono aku nyuwun pamit nyuwun pangestu tak golek pangan nang Pulo Pawekasan. Kang Surti ngati-ati Bathara Kala Wanrada aku nyuwun pamit tak golek pangan nang Recapada. Ingkang ngati-ati Bathara Kala. Muga-muga aku entuk panganan sing apik sing ndadekake senenging atiku. Kang munggil kawi kocapa Bathara Kala sampun dumugi Ngercapada njujuk wonten wana Pawekasan. Wana Pawekasan niku jaman kadewan dereng wonten manungsa naminipun alas Pawekasan. Ning sakmenika dipun pindah nami mboten Pulo Pawekasan nang Pulo Madura. Dados Bathara Kala anggenipun njujuk wonten Pulo Madura. Pancen ngriku wonten wana ingkang kedadosan saking bangsa buah-buahan manggis duren duku sak panunggalanipun. Nalika semanten Bathara Kala ngedapi para wowohan mboten wonten ingkang dipun remeni. Rumasipun kecut getir sepet sak panunggalanipun. Mboten wonten wowohan ingkang dipun remeni dumateng pun Bathara Kala. Kocapa nalika semanten saweg wonten tiyang saweg nedeng nderes aren. Bathara Kala mboten sraba-sraba. Tiyang nderes aren kasaut kayan Bathara Kala. Dipun tadah kala mangsa. Saderengipun dipun tadah kala mangsa. Rambutipun tiyang nderes aren wau den jebol kayan Bathara Kala. Den sebar kayan Bathara Kala. Rambutipun tiyang nderes aren wau kasareng kasebar. Dawah wonten ron-ron sayur-sayuran. Antaspun dawah wonten godhong bayem, godhong mbayung, kobis sak panunggalanipun. Kinarya kangge pratandha duk nalika Bathara Kala mangsa tiyang nderes aren nyuwun pangapunten para kadang-kadang
lan para sederek-sederek menawi dahar dilalah sayure katutan rambut menika mboten rambutipun tiyang mangsak sanes rambutipun ingkang sayat nedeng mangsak kinarya pepeling duk nalika kala nyebar rambutipun deres saren mila ampun dukani sing mangsak mesakake nek dipikir nggih mboten ketemu naran lha opo kok kelakon ibu-ibu jangan kok nyelake bubut ki ya mboten kelampat nah menika kinarya kangge pratandha pengeling-eling duk nalika mangsa tiyang deres saren kocapo sareng mangsa tiyang deres saren rumah seger sumyah badan seliranipun rumangsa bungah Bathara Kala wangsul dhateng kayang Jonggring Sloka gidrah Bathara Kala Bali kowe Bathara Kala padha besuki Bathara Kala pangestunipun napa Bathara Guru bapakku lulus nireng sambe kala ora ana alangan siji apa sowan kono ngersane Bathara Guru bapakku kepiye kowe medhun nang pulo Pawekasan wis entuk banget Bathara Guru bapakku aku mundi dawuhe Bathara Guru bapakku. Aku mangan wowohan kok ora ana sing tak senengi. Wowohan sepirang-pirang mau rasane rumangsaku ana sing sepet, ana sing getir, ana sing pahit. Aku rumangsa judheg ora entuk pangan karena panganan wowohan mau ora ana sing tak senengi. Bareng ora ana sing tak senengi wowohan mau, aku ngerti ana kewan menek. Kewan menek mau tak saut, tak tadah kala mangsa. Oh, rumangsa seger sumyah awakku. Rumangsa tambah daya kekuatanku. Mula nek pancen kowe iki tresna karo anak Bathara Guru bapakku. Kewan tunggale sing tak pangan mau minangka dadi panganku sak terus-teruse.
kowe mau mangan kewan apa? Wah, aku nek jeneng kewan ki ora apal jenenge iki. Mbuh kewan apa nek ngertiku meng kewan. Lah nek kowe ora ngerti jenenge kewan, ora iso ngarani jeneng kewan lanjut kepiye lah di guru lar maringi pangan kowe. Mula nek kowe ora ngerti jenenge kewan ya apa mula besok meneh ki nek memangan ki dilingi-lingi. Iki sing digawe saka apa, dimangsak kepiye? Kuwi gek takon sing mangsak. Kuwi gek agi dipangan ora kanggerna pangan metuleng, pangan metuleng. Ning waton mangan tok. Wah, aku ya karo jeneng kewan ki urung apal kok kowe iki. Mbuh kewan apa? Bathara guru bapakku apa Bathara Kala? Saka remangsaku sililitku sing semempit nang siung pengapit ki ana slilit balunge kewan sing tak pangan mau. Mula jupun slilit sing semempit nang siung pengapit. Nek kowe mengko iso njupuk slilit sing semempit nang siung pengapit, mesti kowe presa bangsane kewan apa sing tak pangan iki mau. Kala majenging rana lir mawak meru toya. Sinung lir Prabowo mangir pero mulat mara sang Arjuna. Kocak kacarita siung pengapit dan sempal kayane wang Jagatnata keparengipun ingkang karya jagat siung pengapit dan sempal salah daden dados wangkingan kalih cacahipun. Iwang Jagatnata kaget dira kaokasan sebab slilit ingkang semempit wonten siung pengapit tangan menungso kaget Iwang Jagatnata. Sapa kang lara raga keri kontrang kantringan sukma mulayangan
katon dedencengan sukmamu ngendi panggonan aduh mati aku Bathara Guru bapakku jare kowe iki tresna karo putra ning apa sebabe siungku pengapit kok tak sempal Bathara Guru bapakku mongko siungku pengapit ki kekuataku nek mangan bareng tok sempal njur aku ki nek arep mangan ki kepiye Bathara Guru bapakku aku wis ora iso mamah aku ora iso memangan mung siungku pengapit tok sempal Bathara Guru bapakku ora usah semelang le nek kira-kira entuk pangan ora iso mangan dimut mengko nak bedhedhek ra suwe-suwe kolu Kakang Rada ki sok sembrono lha iki napa terima melih tembari Dos pundi Adi Guru Kakang Rada ndadosna kawuningan siung pengapit kula sempal salah gedaden dados wangkingan kalih Kakang Rada kula aturi neseni wangkingan kalih menika balik teng menapa paringi tetenger ingkang sakjuga kula paringi tetenger Kyai Kalanadah kula nuwun inggih ingkang sakjuga kula paringi tetenger Kyai Kalatete prayogi kaya dapuring curiga Adi Guru. Lajeng yang semlempet wonten siungipun pengapit menapa Adi Guru? Ndadosna kawuningan Kakang Rada. Keterangane Bathara Kala mboten nedhi kewan ning nedhi manungsa. Karana saking menapa selilit ing semlempet wonten pengapit tangan manungsa. Bala-blayane. Dos pundi Adi Guru? Mongko menungsa menika kelangenanipun ingkang akarya jagat. Adi Guru, menawi Adi Guru ndaraturipun ingkang raka prayogi menawi saged dipun kendelaken. Anggenipun mangsa menungsa sing dipangan Bathara Kala menika mboten kewan nanging menungsa. Kakang Rada inggih. Bathara Kala temene kowe mau ora mangan kewan ning kowe kuwi mangan menungsa. Mongko menungsa ki kelangenane kang akarya jagat. Wah. Mbuh menungsa mbuh kewan aku ora ngerti. Sing penting enak. Kok sing penting enak. Lah karang enak karang menungsa ta. Pokoke entuk ora entuk tak pangan aku nek kudu aku mangan menungsa ya menungsa kuwi sing tak pangan. Guys, tiba murake iki Bathara Kala iki. Dos pundi Adi Guru? Oh iya ta Bathara Kala. Nek kowe kudu mangan menungsa ning ora sedhenga menungsa sing tok pangan. Sing tok pangan mau menungsa sing kena pengaran-aran tegese menungsa sing kena pengaran-aran mau Sukerta wong sing duneke wong Sukerta kuwi dadi pangane Bathara Kala. Wong Sukerta ki tandane apa? Bathara Guru bapakku. Rungokno Bathara Kala lan totiten ana. Bathara Kala sing duneke wong Sukerta ki nek jagat ngercapada ana menungsa duwe putra ming siji. Ora ana tunggale apa kuwi lanang apa kuwi wadon. Ning ming putra siji. Kuwi jenenge Sukerta Untang-anting Gebanting. Kuwi ngercapada nek di putra siji jenenge Sukerta Untang-anting Gebanting Bathara Kala iya. Ndur duwe putra loro lanang wadon. Kuwi ya klebu Sukerta. Kuwi jenenge Gedana Gedini. Nek tuwa sing putri Gedini Gedana. Nek ana putra
Ming loro. Ming duwe putra loro lanang kabeh kuwi jenenge Sukerta uger-uger lawak. Nek loro wadon kabeh kuwi kembang sepasak. Kuwi minangka dadi panganmu. Oh iya. Njurna Ngercapadana duwe putra 5 cacahe lanang kabeh. Kuwi jenenge Pandhawa. Kuwi ya klebu Sukerta dadi panganmu. Nek 5 wedok kabeh kuwi jenenge Sukerta kembang sepasang. Ya kuwi jenenge Srimpi, kuwi ya dadi panganmu. Nek ana putra 3 selat 1 selape nang tengah. Apa lanang apa wadon, nek selape mau lanang ngarep dhewe wadon, mburi dhewe wadon, kuwi jenenge banteng ngirit penjawi. Nek selape wadon penjawi ngirit ganteng. Nek ana wong duwe putra 5 cacahe, sing 4 wadon kabeh, ana lanange 1. Kuwi jenenge banteng ngirit penjawi. Nek 4 lanang kabeh, sing wadone mung 1, kuwi penjawi ngirit ganteng. Kuwi sing dadi pangane Bathara Kala. Liyane ora kena tok pangan. Wah, nek ngono akeh banget panganku. Aku matur nuwun nek wis maringi pangan kaya ngono. Lah saiki kowe tak tulis awakmu. Aku arep tak tulis awakku. Ya pratandha nek kemau putra ratu ratuning dewa. Tak tulis apa? Rungokno Bathara Kala. Bathukmu bakal tak tulis sastra caraka balik. Bathukku tak tulis caraka balik. Ya. Dene telakmu tak tulis sastra pamingit ya Kanta pamingit kuwi wadi-wadine dewa. Ora kena diwaca pendak bengi, nek diwaca pendak bengi mbebayani, le maca pendak awan. Njur dadamu tak tulis sumur Bandung ya sastra satu lae.